Walah nek mendul lah kuwi. Oh, ini masih bersama Mas sapa? Sujinom channel iki Sujinom channel. Channel mangkrak. Mangkrak sing ora tau upload. Kalah karo Yono tak kasih ono saiki. So nek sore video sing pas iki aku seneng jane. Alah wong ora usah di konsep to. Yono ya. Heeh, kok sak-sak itu kon waton ngupload to. Malah luput hasilnya. Ya aku iki rasa konsep gitu kan mori teko. Ini piknik jare. Pantai. Nang laut. Pantai ngendi ya? Njur nggo paus apa nggo cakalan. Pak arep pesen nganu itu. Pasir laut ge asinan kuwi to. Ngerti iki agake Putri Duyung. Gawa nganu ki lho. Apa ya asinan ya? Asinan kutut. Taman kaya ana wong ya arep nggawa pasir laut ya. Ayo ndang iki nang Kebumen pirang-pirang dina kok. Sampai ya anu. Nggawa aku kok. Wis gawa. Nggawa sak botol aku wae. Iki depan muli lak iki. Ora doyan moli kok. Gedani ra doyan. Kuwi dadi dia. Gua iki mau Doyane sego kok moli ya mau ya. Sego. Dan oleh sing pas kontan sing karepe Dewi nang men. Kok orang nggonmu videone ora diteruske ngopo? Iso nek nemu ide sing pas. ya asline pas teko spontan wae ngono pas kowe nyupir apa nang gembul ngono kae mah apik lho Lek. Kalah Karo Kasiono. karo Jon Yono. Jon Yono subscribe wis pira gek entes ya. Meh 200 ya nyusul ngono lah. Dene kowe pengin. Sesasi ya. Saiki akeh kancane ngevlog ngono ra isin lho akeh kancane. Angger bengi ning kene lak do ngevlog. Membengi cah YouTuber kabeh. Karo Mas Jon Yono. Dadi vlog-vlogan Salahuddin ngono. Asline sing pinter ngevlog iki bojoku. Nah, gene aku. Iki aku lupa dikuak vlog raine. Ngono kuwi lho. Oh, gene iso kok. Ming nek kene nek misale Nah, kono kudu apik kok video. ora mati ya ora nuntut. Nek posisi sampean pas dolanan kae ora nggo ngupload blas kok kae. Aduh. Ora ning Singapura to. Singapura kae. Ora iki. ngevlog nek kono wegah ngupload tak upload aku ngono. Ning nang kono ya rokok jarum apa padha ono? Nang kono gudang garam sing akeh. Oh, kae Surya 16 ya. Ning regane sing nek nang Singapura regane Masa ning Singapura ana gudang garam to? Oke rokok putihan. Kaya nek kene kaya Arda. Kuwi rokok putihan. Lagi strik ngono ya. Yes, kaya mil-mil kuwi. Ya ming nek misale Lor arane luar negeri ono. nang kono negara maju iki sak pas mergane saka ketertibane masyarakat. Oh ya. Sing nertibke masyarakat iki nek kono teko undang-undang. Dadi misale kaya kan sing akeh kerja ning Singapura wong Malaysia. Karo Indonesia. Ketika wong Malaysia iki utawa wong luar negeri liyane ning Singapura iki nglanggar kaya bangjo apa wae iki nggih wae. Engko nindak nang imigrasi. Oleh nganu. Ning kan ono CCTV ne to. Makane nang imigrasi dene nang kono ana nganune. Kowe mau bareng nglanggar bangjo. Ha iki kudu dibayar kabeh sik, dirampungi nek ora kowe ora iso metu saka Singapura ngono kuwi. Dadi mereka wedi karo undang-undang sing digawe pemerintah. Nek nang kowe dhewe lak kaya niki undang-undang jinak, terutama kanggo wong sing duwe kan jinak to undang-undang iki. Kowe iso tak Nah, ada. iku ngono to. Iki tak takon, iki bedane Indonesia, ini kan kono ning Singapura niki Malaysia. Bedane soal kebersihan piye to? Nggon kotane. Wah nek kebersihan adoh karena nek Singapura mungkin karena negara cilik ya. Negara cilik iki terus masyarakat iki luwih gampang atur. Nek Indonesia kan saking ngokohe masyarakat itu. Cara kok misale ditempurke nang lapangan, Singapura kok petuk Indonesia, ayo ora nganti menitan. Entek to Singapura. Karena negara semono. Jadi kebersihan resik kono kok kene ngono maksudnya. Aduh nek kebersihan nang kono iki sak dawane dalan ndelok plastik tiba nang dalan ora ono. Ora ono ya. Tegesan lho ora ono. Apa ono ruang tersendiri ngerokok ngono ya? Nang kono karena kuwi mau wong wedi karo dendane. Saiki udut nang bandara kok nganti konangan wis 5 tahun penjara. Nek nang Indonesia kan ijono toleransi. Toleransine ono. Misale kok cen wong wirung tau melakukan hal tersebut ki kadang ijono maklumat.
nang kono iso disogok. Nek nang kono ditebus iso ya ya. mate Nek nang Indonesia aja iso hukume ka iso digawe goke ya to. Nek nang kono kan tetep tertib wis tertib ketenanan, wis berjalan. Undang-undangnya tenanan san. Nek terutama nang wong Jawa kan gedhe to tepo selirone iki dadi nek cen wong rung tau nglakoni salah pisanan ki jeh dimaklumi. Nek nang kono kayane ora kenal maklum. Nah, kowe nglanggar yo arep kowe rung tau nglakoni iki gek pertama tetep denda ngono lho. Nek nang Indonesia kan misale kaya dhewe gampangane entas sile iso ngopit motor teko nang dalan gedhe kecekel polisi. Ora helm ngono. Nah, polisi kadang nek misale jan memang dhewe iki urung ngerti iki ana maklumat wis ditoleransi lah, toleransi tapi ana peringatan. Tepo seliro. Tapi nek nang kono ora ana peringatan, begitu nglanggar langsung ditol. Kuwi nek soal kebersihan, nek soal nggon nganu apa unggah-ungguh carane nek Indonesia kan menang Indonesia nek unggah-ungguh. Mate unggah-ungguh iki tegesine nang Indonesia iki ya kuwi mau arep ade luput iki kadang jadi dimaafkan. Upama permisi ngono barang ngono ora ya kono. Ora langsung monggo ngono barang. Ora ana ya. Ya sik ana basa permisi monggo ya menang Indonesia iki kok. Basa kono ngono lho. Nek keramah tamahane Indonesia aja. Ya menang Indonesia berarti soal pertama nek kebersihan menang kono. Indonesia iki misalnya dhewe ana polisi gogok. Amit Pak, mereka tetap nyapa balik. Tapi nek misalnya sing polisi kaya Singapura, kuwi mereka enggak kenal. Sebenarnya polisi Malaysia ya. Kono iki nek misale diapiki, kuwi justru mah curiga cara ngene. Oh, jangan-jangan iki. Misale ada nang imigrasi, ana polisi tengok-tengok dhewe nih. Amit Pak, ngono kuwi justru mereka mah curiga, jangan-jangan nek wong apik ngene iki mah ana sesuatu. Nek nang Indonesia ora. Karena memang Indonesia kadang nek kerja iki ora sebatas sing tertulis, tapi mereka juga menggunakan hati. Soal unggah-ungguh wis beda, carane adabe wis beda. Nek nang Indonesia kaya to misale aku melakukan kesalahan ngono, mbuh ngeplak mbuh apa. Ketika aku wis memaafkan, kuwi hukum rampung. Tapi nek nang sistem kekeluargaan Singapura sekali terjerat hukum yo tetep kudu proses Berlaku ngene. Nah, enak nang Indonesia kuwi. Dadi nek aku ngarani arep negara maju, negara berkembang atau negara terbelakang iki kembali nang pribadi masing-masing. Jadi nganu mereka punya plus minusnya dewi-dewi. Ono apike, ono eleke. Ya plusé nek negara maju ki mereka tertib. Terus nek negara berkembang kaya Indonesia ki mungkin secara ketertiban separuh-separuh tapi secara ini beda setengah-setengah. Nah, kon wisata to. Wingi wisata sing dikunjungi apa wae? Kaya apik banget ya wingi. Ya apik, ngono sing paling terkenal kaya Singapura. Patung Singapura bareng. Patung singone kae ya. Patung singa sing metu air mancur ya to. Tapi nek misale ya apa sih? Aku tetep wisata. Cara aku dadi warga Singapura. Dunia iki ora negara ndi-ndi. Tidak. Luwih seneng berkunjung ning Indonesia. Mergane. Siji keramah tamahane penduduk, kearifan lokale. Terus nek mereka itu hanya menang nang teknologi. Nah, teknologi yang mereka punya Indonesia saiki wis ana. Misalnya kaya jet coaster. Oh, kuwi. Terus jet coaster. Terus film-film sing 3D kaya dhewe numpak Transformer kan lho. Oh, kaya kan dunia fantasi. Nah, ngono kae wis dhewe wis duwe, tapi kearifan lokal sing tinggi iki nek ngarani nang Indonesia. Soal kuwi ya. Budaya ini adiluhung ya. Nah, soal nganu to, apa jenenge? Iklime padha ra kono kene iki cuacane. Nek iklim jelas kono luwih panas. Nek wektune selisih pirang jam to Singapura karo Indonesia? Indonesia Singapura padha karo Malaysia sekitar 1 jam. Selisih 1 jam. Padha. Dadi nek nang dhewe iki isak lho. Iki nang kono srengenge jek ketok. Oh. Selisih sak jam ya. Isak kono wis srengenge jek ketok. Kene isak nang kono iki jek padang ngene iki lho. Srengenge jek ketok. Selisih 1 jam. Lah nek nganu to kene kan akeh nang desa-desa akeh dalan sing di aspal padha ra karo kono. Padha. Nek dalane apa? Aspale padha. Yo nek kuwi kan ora kaya dodo wingine nang anu ora blusukan nang desa dhewe langsung nang nggon kotane kok. Infrastruktur mungkin hampir semua negara sama. Maksudnya tergantung pemerintah setempat nek ngarani. Misalnya kaya Indonesia juga enggak mesti merata, tapi misalnya kaya ndelok Jogja itu tekan dalan cilik-cilik di aspal. Aspal. Nah kuwi
kembali ke pemerintah pemerintah daerah ya. Pemdani. Pemerintahan Nah, kuwi pun tetep ana pengaruhe nek ngarakku lho. Seko